The last gram. Plung. Wah, yang menang aja menang lah. Menang wis mambune nganyang. Nanti ora bagi kadi ora apa-apa. Nyut. Tak tinggal dia. Iya, weh. Pedot tetangnya Karni saiki. Situasi dan kondisi pemancingan Bayu Tirta Aji di Karangasem Bojonegoro Kidul. Peserta full 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12. Iki pagare Mas, Mas Opek Gilaras. Diambil 3 juara 170.000, juara 2 54.000, juara 3 nih 20.000. 12 peserta. Satu sesi sejam. Tiketnya 20.000. 12 ribu hadiah, 12.000. Ajar, ajar lah. Iwae sak guling-guling. Ajar Mario, ajar Mario. Nyebrut sing suwe wah iwa iki master suhuku iki masuk tadi nah ra ndelok entuane entu ya masuk tadi iki iwa lho iki iwa iki ndase Nene. Lu. Gede tenan to iki iwake. Oh. Nah, arep mancing rene. Senare aja susuk sampo. Tuku senar dhisik lagi tuku sampo. Gede-gede banget pol gede. Sesi pertama iki. Aku mancing sesi kedua. Saiki full peserta. Masuk kadi men. Elah iki ora kaya wong siji iki.